Wah, ngepil kancane ya. Iki dia tuku ayam suwen lho. Oh, guys, apa sih si temen gue aja awan nih kok. Jembung iku awan nih. Wah, wis sore sopo ngebeli. Halo. Halo, di nanti cuk. Ngopo? Rene nang dhuwur pertelon iki. Tuku ayam iki kancane. Oh, pernah pertemuan kayak dulu apa? Yang ini nang pertemuan lumpur loh. Purel yo kae nang dalan-dalan yo mungkane pandongan arang yo ken. Wis nyuruh madang barang lesu kencot iki, kencot. Kono sudah dinikmati sih. Aku tak masak sih barang makne mbah iki dia orang udeng aku. Wis nang kamar langsung yo. Siap tadi kuno. Cah pira nang kono? Cah telu siap. Sip. Yo Jahe ini malah kong tongkong barangnya kok ora kanggo gawe. Oh, iya, Andre. Lah, mas kan wedang itu kok wedangnya ora ini. Kan sedang enak ya. Rokok siap. Anjay. Apa ya, ketemu pencet deh ya, lesu, nang apa ya, jangan bukan ini piye. Mana nih? Duh, mana nih mie, kira selera karo mie, nang apa, asem. Apa ya? Apa ya, piye aku kira nang dia wah. Ngene iki ana brambang, ana bawang putih. Wah, wis dadi. Gampang urusan iki. Oh, iya. Ora urus, sementing utang wareg. Panjen wong disambut gawe kabeh ya, ngono apa-apa, wajan dilala. Gawe spiliting. Oh, Mak, aku ora butuh bojo, Mak. Aku masak dhewe ya iso, Mak. Oh. Apa beneh ya apa jenenge kok ora. Halo. Iya, sabar. Aku gek masak iki, ngurung apa-apa kan. Ndalan iku masak ngono. Rasa madang, alah. Ora ndek bojo rasa jangan yo kena. Wong ndi kat? Wah, berhenti cewek, bro. Aku wong sing pernah teko ning uripmu nanging aku durung iso dadi pilihanmu. Aku wong sing pernah merjuangke ati. Iya. Wah, ngebel dilihat terak manggen aku marani. Tidak lera ngomong apa sih. Halo. Jet. Sini yo. Kasih bulan yo. Siap. Ini gue udah aku nang motor. Kasih rempon. Siap. Wis, kat. Opo? Ayo wis joget sing apik.
kat. Ono ae makan Bu. Dan banyak Pak. Beroh terus itu. Tutuk. Ya dino pokoke budaya sing dicirkune ini tak rumput, entek rumput barang Ayo bocah e. kok budaya kae. Wen. Alah. Ngopo jane? Iki ngopo nang kene iki? Dan iki madang kok. Jururu ngopo? Ora Kualat. Tunggu mulai ngono, Tabah. Sadar. Tambah, Brono kae tak dari sedang kene wah ganggu pemandangan. tambah ngono. Tambah apa? Ayo. Kundulmu. Alah dhewe wong bisa Joko nulis susu kok le. Semangsamu ki membuat dosa. Kurang hati Goblok. Kundulmu. Benane koyo makanan opo ya ngono anu. Pengerti dosa. Entek. Ngerti dosamu wis piro? Oke. Ayah. Ora duwe opo-opo belas ngono. Dosamu ki piro tak takon. Rumah. Ya, dinymetke udut ae sementing. What is this dirty moonshine of which you speak? Oh. Ayo kok aja boros temene ngopo dadine bener-bener. Kok enak kok. Anjay, rasane dipikir kepiye? Kok apa itu? Kang. Oh, no.